Tuban. Oh Tuban. Oh, kok tak kira kamu itu Kediri soalnya ada tetanggaku yang mirip sama kamu. Nyuwun tembang klasik full gamelan. Angka setunggal tembangipun Sesi Deman, angka kalih Sarung Jagung. Saking Pak RT 11 nggih Njoho Sumberjo Utara SLG atas nama Trisno Suryo Widodo nggih Siap. ugi mereka tasih wonten Mas TB Monggo. nah iki saka penggemar lawas saka Kediri ya kuwi KPK Pare Kediri ngerti KPK ra? Napa niku Pak? Komunitas Penggemar Kangko Kediri. Oh, ada KPK. Nggih. Mereka Mas Tulkiyam, Mas Gawer, Mbak Wandi dan kawan-kawan. Nyun lagon bajing loncat saha gethuk rock and roll uga Kusuma Wijaya. Nah. Yoga ana pamandhut saking sedaya ingkang mirsani. Ya. Saka Mbak Tia Murti uga nyuwun lagon Sesi Deman. Oh nggih. Uga Titip Cintaku. Ya. Uga Pak Joko Wilang Kenceng Madiun Monitor, Pak Joko Kedung Malang Papar Kediri uga monitor kepara rawuh rene. Heeh. Mas Ngadinu Pondokmu Jakarta uga monitor. Ya, ya. Coba diaturke Sesi Deman full gamelan. Monggo, mangga Pak. Ning aku njaluk spesial. Sinten? Sing ngendang aja lanang, ning aku njaluk sing ngendang wedok. Wonten lho Pak. Wonten. Oh. Mumpung iki penggemare saka Jakarta, direwangi ado-ado Jakarta tekan Kediri no. Oh, heeh. Sapa niku lho Pak? Apa iya iya? Sapa? Lagi sing nyutingi Mas Sukri ana Caraka, sing nyutingi penggemare Mbak Angel. Oh, Mbak Lia. Ayo, Nduk. Lia. Mencalon ngen kendang, Nduk. Nah, multi talenta Pak. Heeh. Saged bonang, saged Iso ngendang. Gender iso. Gender saged. Genderane wae merah putih kok. Wijo laras sih pancen tolok ukur rawitan bener. Ngacak kualat maju plung-plungo kok. Hati-hati. Ya. Sing mau sing arung nembang anu Wanda. Nah, ya coba. Ayo, Wan. Bawa ya dah. Ayo. Angel wiwitan nih. Ini Pak Angel nggih. Tesih sekolah to, Pak? Wah, niku nembe STSI toko isi Surakarta semester 7. Sudah mau ujian itu. Jan berpendidikan sedaya nggih, Pak. Ya. Sukses. Ayo Be, bawa Be. Lho, wiwitane. Lho, Be. Karena digandrung kuwi. Walah. Ning aja digandring. Boten digandring ya pedhot. Toplan kae lho, Be. Wiwitane handerek sang peke diajeng Wanda Dalem Mas TV. oh tekoku ning papan kene ana 5 perkara kang bakal tak aturke wong ayu Apa ae kuwi? sing sepisan ya kuwi maca Quran sak baklan iku apa iso Tobo ati. tebak priya bagus kang olah budaya Sowan menyang kutha gedhe ya ganti Wan. Bendoro pas Bendera teruskan selendang kuning ya. Suara kurang bermana Neng wase SA Neng wase sa
Niken Salindri bibar niki kula aturaken. Oh, ngono. Ora kena diporsir suarane genduk Niken. Nggih, sakne. Ya. Sakne Niken spesial sik. Nah. Anggung Romarang bendara dia Sulistya pijer ngincangake Taman Kendang dulu. Ya, ayo untuk Angelia. Yuk, semangat untuk AM Angel Mania Indonesia yang berada di panggung Bisa Laras Indonesia. Ya. terus tresno sesi jaman Yuk, buka celok. Ya. luwe becek patenatno timbang pisan Dangdut men direwangi karo genduk Niken. Oh, ngono. Ya. Lu ya terus. Urip ana kota Ayo, dangdut dangdut. Ya. Niken Salindri, gimana ayo? Disapa penggemar di seluruh Indonesia.
Nduk niki Salindri Mas TB Monggo, Cak monggo, Meri. Siap Pak Kakok. Ah, Wonten Nggih. tamu dutan napa? Mereka Kusuma Wijaya sing disuwun. Nah. Ada Kusuma Wijaya, bajing loncat, kami getok ya Pak. Ah. Betok rek. Kenapa kita nggak kasih yang ranca-ranca aja Pak? Apa? Kita kasih yang ranca-ranca aja. Contohnya apa, Nduk? Getok, getok. Oh, gedok. Iya. Rock and roll Wani. Ya, Kuat. Hati-hati loh. Telaknya. iya kuat. Telaknya aman? Iya, iya, iya. Telaknya itu bahasa mana? Telak. Kita di bawah saja karena Oke. kita di atas itu kurang bergairah. Oh iya. Hati-hati Nduk. Saya kulina di bawah. Zak. Ah. Ya. Besok langsung kemana Nduk Ayu? Banyuwangi Pak. Banyuwangi. Wah, Habis ini Pak. Jadi si ini turun Iya, langsung ini Banyuwangi. turun langsung Banyuwangi Pak. Masya Kulo nggih nderekne, Pak. Ini Banyuwangi apa? Dagel. Nderekne panjenengan ngantos mangke. Oh iya. Kalau derek melu nih. Tak kira melok aku, tuas aku kaget. Gedok ya Mbak Niken. Ya, kamu siapa sih? Meri. Meri. Anak bebek. Anak bebek. Kamu rumahnya mana? Tuban. Oh Tuban. Oh, kok tak kira kamu itu Kediri soalnya ada tetanggaku yang mirip sama kamu soalnya. Nggih, rai pacaran ya ngene kuwi. Piye lagi muka aku diarani Gus Idam ya. Ki mau nggak harus udah jarane kayak Pak Igit. Stok mirip Tapi pasaran. versi muda. orang. Oh, right. Sasa kakak ngomong gitu. Ayo nggak kenapa gitu? Kalau kit iku kit. Bagus sih gitu. Gus Idam. Kecedek ya, hati-hati ya, dijaga suarane lho. Kamu ngancani di sini ya. Oke, siap. Tidak memaksa kamu lho, Nduk. Aku mesane lan iman karo suaramu kuat ya. Sudah Pak, tenang saja. Ya. Aman? Aman. Aman. Kalau enak kuat takut sunjungan ya. Iya. Tenang tak jujur. Sepenting mau ya obat embun. Apotek udah tak embut barang. Ya, Yuk. coba, yo. Anu, full gamelan. Ya, full gamelan ya. Jadi, Mas Kasih Haryono, yuk kendang ini, coba Gus.